Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo-bolo, jumpa lagi di pagi hari ini. Kegiatannya nganggur karo ikan makani pitik. Kur, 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 kur. Itu belah piye to? Didol. Aja, kuwi picek apik kuwi. Itu apa pitik ra tau gelem ngendhok kok pitik apik lho. Pira babone papat. Pitik ra Ya gelem karek ngendhok. babon kuwi tok. Ora gelem ngendhok kowe teok. Urung wayang ndok kok. Ya karek dek inginane ya Ndoke sarang to anu kae mati anake anu. Lho ora di tetep sida kok. Buakan ae lho. Apa ne? Ndoke sing ora angkremi. Dua. Cek piro kae? 5 pira? Ngembang-ngembangi. Ora kuwi. Pitik mak karek babon papat. Koplak yang godhok enak yang. Aja. Ora oleh. Ora oleh mangan anu ndok angkreman ngono anu kopiar uteke ngo. Oh iso. Gua ae. Gak oleh. Oleh. Gak oleh. Nek gua ning ndi? Kita lagi nae bukan. Iki koplak ngono. Ben kono ae. Pitikku. Oke, bola. Bila. Pitik, yang pitik au. Pitike anu babone papat. Jagone sitok. Jagone sapa iki? Jagone Jagone sapa wong. iki? Jagone wong. Masa Heeh. bisa ngedok pakane nang. Heeh. Ya, aku ya. Laku ngendi? Arep Lawang. Lawang. Lewat dalan kono wis anu padang urung. Yo wis to. Negari wi liwat kono. Liwat kono. Ngesor. Mbak nyamun to? Lewat kono angel tapi. Asa. Banyune wis mili urung ya? Mbok. Ngopi. Ngopi joinan karo bojoku aku. Join. Ayo, Nyandi. Mlaku-mlaku. lek cewek. Lakune Aku ini udah gaya ya. iki jalan-jalan pagi. Nglemesne otot ya. Beh, Kacang iki wis buah Pak. Iki asline kurang obat bener ini. ben. Lho nda. Mulai stret ngono. Heeh. Nampane sing kon cret-cret. Kok Tapi gembel lah ya. gebel apane? Medun. Delok banyu. Banyu endi ning alas? Ayo. Wah. Udah no. Penikir yo oke lemu-lemu lho penikir. Peningkir. Iki kok hari ini rencananya mau kemana, Mas? Kita arep latih ya. Ngelatih apa? Latih anu to. Latih manuk to. Oh iya. Ning gone Pak Anu. Ya gampang kok kuwi. Rono ki wayah. Lah yo latih manuk.
Ada apa ini? Ya. Enggak, ya melaku. Masa melakunya mundur? Ayo. Di malam minggu. Di malam Senin kan? Senin. Iki malam Selasa. Senin. Saiki dina Senin. Ada yang ngetoki pring ning ndi? Ini Padang Menen. Padang. Oh iya ya. Loh, kabelnya ngerengseh, Mas. Kabelnya Kabel ya? ngereceh. Ada di. Hai. Hai ta? Taruh gunane dingi ya. Tapi si arep dipotongin neh wi. Ya gitu. Ini dibakar ya. Sik separo iki. Kapan anu nah kerja baktine? Gua enggak minggu kan. Iya. Nah, pringe bala. Ki pring sing kena tigae apa? Renjang. Kerenjang, tempo, kalo, kayak dipan, yang ini ki. Saryaya ting gunung lan mega ing diajeng menik loro krompyang. Anggen musuharan ora kaya padatan. Dayun, dayun. Nyapa no? Yun, dayun. Sinten lurae sinden sing denok deblong mendut. Isu-isu guys. Apa? Ndalang. Iya. Ndalange anu iki, Pring iki. pring. Iki Dapuran pring iki, bola. dapuran pring. Dapuran pring. Dapuran pring. Dapuran pring. Rong dapur iki. Pirang-pirang dapur. Iya. Lek dalan mlebu rono munggah ki omahku lah kae. Rumah. Iki rengkono anak omah siji sudah terakhir. Ayo dan Pak Yaman hubung rono. Nah ya, Itu burine. monggo. Iya. Karo ndelok banyu, Banyu. ndelok banyu. Nah, wala banyunya miline diri tok ki. Lagi dadi kanan kirine Kayak alas. kayak uyuhku. Nggih, Pak. Hei, lah Yaman kerja bakti dhewe kok ngomongnya. Alas spring. Bakti dhewe lho. Ono. Tak laku Ju. Iya yang ngono. Ya, gak gelem anu lupuh ram lho anu, Pak. Dibunuh. Dan Laku-laku aduh. Dibunuh lho bojoku kuwi, gak gelem anu e. Wis rande tangga neh iki bola. Gur. Ora enak tanggane, Bos. Rumah si tak. Yang dhuwur iku terakhir. Tanggane Dalan iki Resik-resik iki. Iki arep dicor iki. Gresik sik. Arep dicor tapi mbok tahun kapan ya, Pak? tahun 2035. Lah iya. Iki mbok kapan tapi iki? Ngecore. Dia napa film? Ngalah lah yen dekek ya. Iki barongan pring tok ya. Kah kene butuh pring apa sing butuh pring lho kene lho. Golek-golek pring. Jati iki disini apa jati? Jati merak isine kowe. Kembali tae. Jati mana? Pakan dus dengan kula niki. Iya, iki mau kelas main iki. Oh. Mau nang dhuwur tak kon munggah nang kelas. Terus tang ora ndek semene Kang. Tak semene kowe.
Kayak mau nih ya. Kayak orang ngedus ini. Iki ta? Seneng. Males. Mau nih dia. Oh, gede kae. Jadi nak tuku atas ya gini. Iya. Padahal iki Padang malah ke dalan banyu iki ya. kalenan. Paling gede lho. Iya, tapi saiki ora mili banyak. Kalen gede. Zamane tegalan kayune rong oke ya banjir. Mari kayu kali tebangi kuwi mari mengakibat nih banjir. Heeh. Kok Sumatera kuwi. Lubang iki. Nang kene kayune gede-gede ya. Kayu jati ya gede-gede. Alhamdulillah aman. Aman ini. Lha puter arep zaman. Yang kok sih ae. Anu damen apa nu? Damen. Tapi teng mriki mboten nonton babi ya. Ora nek. Kayak Guna anu kayan. caruban akeh. Perubahan perbatasan anu, Pak, perbatasan Bojonegoro. Iya. Kuwi jek enek gidang, babi, apa Babi ya? celeng, celeng. Kene ora nang kene. Lah iwak ndek waduk gede ketok-ketok ya. Jan buyuh. Iya. Wong mancing iki wong musang anu sak mene lho mbone. Oh, gede-gede. Dek ngene Pak Didik kon. Tapi ning kene enake plentus ya. Plentus iki sing Garangan ini kan. oh, Plentus. Kuwi ngarani kono plentus semono. Ini garangan. plentus ki nganu kalau Mas sing kalau sing modele kaya yakis tapi sing raine putih ya, nggih. Nika. Iya kene raine Koyo garangan plentus ya kene garangan. Garangan. Oh. Garangan. Terus wong lanang iki garangan lho. Plentus. Di alas ya bola. Alas. Ayo delok banyu ya. Mas Robert. Muter ono. Iya. Delok banyu ya, Pak ya. Kono, mburi kono. Oh iya. Delok banyu. Ya terus nek dalane. Alon-alon ya. Apa Iya. leren kan niku? Mboten. Anu, delok banyu riyen. Iya. Engko sakjane tak hidro. Mbur gabut suket lan kok. Nggih. Weh durene wah iki. Wah, Wah itu tendek tapi wah ya. Walah. Iki rumah terakhir bola. Oke, dhisik son. Iki wedhus domba. Lah wedhus turune ke kasur lho. Lha iki dikai kawul. Wedhus pangane damen iki. Jan. Wedhus domba. Ya. Iki rumah terakhir. Rumah Oh, Pak. Sama gawe turun Dipan. Mending ya. Dipan nang kepring. Kurang tawon. Dipan tuh kepring. Biasanya ning pedhot ning kene iki lho. Lha iki pedhot kono lho iki. Lah iya. Pedhot iki. Heeh. Lha kuwi banyune mili. Ngendi Mili. kuwi? Ndih. Dhewe to iki. Heeh. Jan. Lah ya banyune mek itir-itir tok. Iki pedhot Awas kono. setrum lan dhuwurmu lho. Wes kenceng ana. Wes. Wis. Iya. Nah, Dek iki Dek Pak Misri ki pedhot ning ndi ki? Kon dhuwur, delok sing kon dhuwur to. Kono Nah, iki Pak. lho kuwi lho selang ijo iki lho. Selang ijo. Men dhewe sok. Kan dhewe ditukokne selang dua yang ngono. Jadi kok kono to langsung rene. Ya to. Sembarang. Jati tok lho. Jati. Iki dhewenane ditebang ning ndi? Dhuwur kono aduh. Oh, ketake kok cedhek ya. Oke, Bolo, terima kasih yang sudah Mengikuti kegiatanku sehari-hari ya iki ngene iki.
dak esuk mlaku-mlaku tok mergone wong nganggur iki. Oke, terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih, ih,